Nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni, sewu cerita dongeng. Kekuatan apa? Dayane nu nggo nyuara apik. Kenapa? Gentawang suarane lau lau apik. Kenapa? Setrume dadi lampu, setrume terpenuhi, murupe padang. Pada karo wong lanang kepengin anake cerdas, garap bojo aja nganti setrume liab liub, kudu setrume gede, syahwate meteng teng, ben anake mengko lahir jadilah anak yang cerdas. Allahumma. Mulane besok sampean, Mas, nek bojo, garap bojo aja nganti kok seminggu sepisan, aja nganti sedina ping papat. Allahumma. Ya Allah, hilangkan pikiran elekku, ya Allah. Hilang. Hadirin yang berbahagia, Mauidhah Hasanah, pengajian akbar dalam rangka silaturahmi kaum Masjid Baitul Muqaddas akan disampaikan oleh yang terhormat Ustadz Gus Uli Nuha. Kepada beliau dipersilakan. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma 'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidzatis sudur. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man kana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma Allahumma. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, wonten Gerobok Wetan, wonten Duku Kemlaten, yang saya ta'zimi, yang saya hormati, ngarsanipun Romo Kiai Haji Busyairi, ngarsanipun Romo Kiai Haji Muhammad Sobri, ngarsanipun Romo Kiai Nu'man Aziz, ngarsanipun Romo Kiai Abbasari, ngarsanipun Romo Kiai Haji Juwahir selaku Rois Suryah NU Gerobok Wetan, ingkang tansah kula hormati Romo Ustadz Toha Abdul Munif selaku Tanfidiyah NU Ranting Gerobok Wetan yang saya hormati, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, Rekan-rekan kita Ibnu PPNU yang saya banggakan, arsanipun Bapak Zainal Arifin lan sedaya panitanipun yang saya hormati, para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing tutur tansah kula hormati, sangyaning para bapak haji, ibu hajah lan calon-calon haji, calon hajah. Allahumma ingkang tansah kula hormati selaku perangkat desa, selaku Bapak Songsong Agung wonten ing Desa Grobog Wetan yang terhormat Bapak Maskuri dalah perangkatipun, Bapak Carik, Bapak Kadus, Bapak Kaur, Bapak RW, Bapak RT ingkang tansah minulya kula hormati, Bapak Maskuri sedaya perangkat, semua perangkat, jajaran perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Yang saya banggakan, yang saya hormati grup Hadrah Sibtuturor Al-Musyafa, yang saya banggakan, yang saya cinta, yang saya tresnani, semoga pemuda-pemudi swarga. Allahumma. Dan yang saya banggakan sedaya warga masyarakat Grobog Wetan, Dukuh Kemladen, Kecamatan Bangka, Kabupaten Ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milain dunya dumugi wonten akhirat. Amin. Allahumma ya rabbal. Kula jenengan diperintah pancen kon padha ndonga, tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Kita sadar kita adalah makhluk yang lemah, ora duwe apa-apa, ora bisa ngapa-ngapa, asline ora ngerti apa-apa, ora paham apa-apa, tapi barang lahir nang alam dunya ngerti apa-apa, kepengine paham apa-apa, kepengine nguasani apa-apa. Buktine bayi lahir saka wetenge ibu 9 bulan 10 tahun, 9 bulan 10 dina, nyatane brojol saka wetenge ibu brol budak, ora nganggo apa-apa, ora nganggo kathok, ora nganggo apa-apa, ora nganggo daster, bayi lahir budak blecet, ora nganggo apa-apa. Tapi Allah memberi lambang bayi lahir saka wetenge ibu sing 9 bulan 10 dina lahir dari perut rahim seorang ibu, tangane gegem. Ini lambang bahwa urip nang alam dunia diperintah supaya ngerti apa-apa, supaya paham apa-apa, supaya bisa nguasani apa-apa, tapi dengan landasannya agama. Allahumma, Allahumma. Dheweke ora sadar barang mati dunya digegem, dheweke ora sadar barang mati tangane udar. Masyarakat Pangkah Benjang umpama mati tidak ada satupun mayit ketika mati tangane gegem ora nana. Nek ana mayit tangane gegem sing ngadusi pada wedi, kuwatir dijotosi. Mulane urip nang alam dunya kudu paham asline as pakai sod. Asline menungsa lahir nang alam dunya, menungsa lahir dari perut rahim seorang ibu, lahir ka wetenge ibu, asline ora ngerti apa-apa, ora duwe apa-apa, ora paham apa-apa, tapi Allah maringi lambang bayi lahir tangane gegem, menungsa nang alam dunya karepe ngerti apa-apa, nguasani apa-apa, paham apa-apa, kabeh-kabeh digegem. Nggih napa nggih? Tapi ternyata genggaman itu ono apike asalkan orientasinya adalah akhirat. Mulane ana pertanyaan, pertanyaane apa? Asline harta penting apa ora penting? Kenapa penting? Kulo matur penting apabila harta itu, uang itu yang kita cari dengan cara yang baik dan halal, kemudian untuk kepentingan akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah tempat bercocok tanam. Dunia adalah tempat nggo nandur, dunia adalah tempat nggo nabung. Apik orane kita besok nang swarga tergantung zaman urip nang Tegal. Mlebu neraka juga tergantung kepriwe nalikane urip nang Pangkah. Mulia nang swarga besok tergantung zaman urip nang Grobog Wetan. Gini apa nggih? Karena surga neraka adalah efek. Efek apa? Efek keprimen zaman urip nang alam dunya. Mulane gemien zamane apa, corona nika akeh wong mati, esuk mati sore mati, esuk mati sore mati, alhamdulillah. Lah iya, kabeh-kabeh takdir Allah, tidak ada yang buruk, semuanya baik. Nggih napa nggih? Diparingi urip alhamdulillah, diparingi mati juga alhamdulillah. Kula matur, diparingi urip alhamdulillah, diparingi mati alhamdulillah. Tidak ada barang sing elek atas takdir Gusti Allah. Maksudnya kula matur keilmuan, diparingi urip alhamdulillah. Barokah urip adalah kita esih bisa ngaji. Barokah urip kita masih bisa sholat duhur. Barokah urip kita masih bisa sujud nang bumine Gusti Allah. Di mana kesempatan ini tidak akan pernah lagi. Kenapa? Diulang, diambil kesempatan ini oleh mereka yang sekarang sudah di alam kubur. Mulane Imam Ghazali dawuh, kalau masyarakat Grobog Wetan, masyarakat Pangkah wis mumet, pusing, mikiri cicilan, mikiri Yamaha, mikiri BLT, ora kebagian-kebagian, mikiri ini, itu, sumpek akeh masalah. Jere Imam Ghazali, ngendikan Imam Ghazali, kula jenengan kon pada piknik biar enggak panik. Kon pada apa? Nek pengen kemarin ngendi? Cilacap. Kon pada healing-healing, kon pada piknik, kon pada seneng, tapi pikniknya ora maring mall, ora maring segara, ora maring gunung, jare Imam Ghazali. Ketika kita banyak masalah, kon pada piknik maring kuburan. Ngapa nang alam kubur, ngapa nang kuburan, ngapa? Yakinlah mereka yang sekarang di alam kubur, di alam barzah, mereka gembor-gembor tetangisan, mung kepengin siji tok. Apa kepengin motor? Ora. Apa kepengin bojo maning? Apa maning? Apa kepengin duwe bojo? Ya ora. Apa kepengin ngalam dunya sing kaya niki? Mboten. Mereka yang sekarang di alam kubur, ngendikan Imam Ghazali, mereka yang sekarang di alam kubur asline pada gembor, pada nangis, pada kepengin gembor-gembor temenanan karo Allah, sing dijaluk cuma satu, ya Allah, ya Rabb, kula kepengin setunggal mawon malih, ya Allah, kula kepengin ngurip maning nang alam dunya. Engko angger urip maning nang alam dunya, sawah sing ngeplak-ngeplak tek dol untuk kepentingan sekolah, untuk kepentingan masjid, untuk anak yatim, untuk wong fakir, untuk duafa. Kalau kula urip maning, ya Allah, tek ramekna masalahne masjid, sembahyang berjamaah, salat berjamaah, meramaikan musola dan masjid, salat berjamaah. Ya Allah, sing penting kula urip maning, ya Allah, kula kepengin urip maning. Malaikat yang ngomong ola bita. Wis ora bisa. Mulane mereka yang siki nang alam kubur pada gembor ngorong-ngorong, pada matur teriak-teriak karo tetangisan, mereka mung jaluk siji karo Allah, kepengin urip maning nang alam dunya, mung kepengin bathuke sujud nang bumine Gusti Allah. Mulane kalau matur, seapapun kita model sengsara apapun hidup kita, tapi masih urip nang alam dunia, disyukuri alhamdulillah. Kita punya satu kesempatan di mana kesempatan itu tidak akan lagi diulang oleh siapa yang mereka sekarang berada di alam kubur. Urip nang alam dunia disyukuri, si duwe nyawa, si punya kesempatan menikmati sujud nang bumi Gusti. Allahumma, Allahumma. Barokahe urip esi bisa salat, esi bisa ngaji, esi bisa zakat, esi bisa puasa wingi bulan Ramadan, merayakan 1 Syawal bada-bada Allahumma. Kue barokah urip. Lah, angger mati apa na barokah masulin anak? Barokah mati apa? Insya Allah pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti Allah. Ana preman, premane cara bahasane wong Cilacap kelebune prebune preman, termasuk modele wis preman akut, jenenge bajingan. Saking bajingane ketambahan tengik, bajingan bajingan tengik. Wis pokoknya uripe pahit. Apapun kejahatan sudah dia lakukan, apapun kemaksiatan sudah dia lakukan, masya Allah. Apa yang terjadi? Bajingan kesuwen dadine tengik, bajingan tengik. Suatu saat bajingan preman tersebut mati. Apa, Bu? Mati. Begitu premane mati, mayite dimandikan, tapi ternyata langga sing ngaduse, ternyata wong sedesa pada sengit gething kabeh, malah pada seneng kalamun premane mati. Bukannya ana wong mati tangisan ikut sedih, malah gembira. Ceria. Kenapa? Penyakitnya wis ilang, penyakitnya mati, premane sing biasane nyolong, biasane bekel mati, akhirnya saking senenge, saking sengite juga kepada si preman tersebut, sedesa ora nana sing gelem ngrumati mayite. Endi ana wong mati, sedesa babar blas ora gelem ngrumati si mayit, sedesa kenang dosa kabeh. Mbah Yai ngerti hukum, ora dadi kiye. Angger langka sing babar ngrumati karena sengit si mayit ora dadi, engko sedesa ora ngerti apa-apa, wong sedesa melu kenang dosa kabeh. Mbah Yai napa ngalahi ngrumati si mayit, mayite dimandikan, dikafankan, disolatkan. Kemudian setelah disolatkan rampung, Mbah Yai dawuh, wong sing ngendika kiai pemimpin umat satu desa itu. Nopo? Mbah Yai ngendika, "Mas, Mas, tolong iki mayite, jenazahe gawa maring ngarep omah." "Nggih, Pak Kiai," karena sing perintah kiai, umate manut, wong umate satu desa niku. "Siapa, Kiai?" Walaupun gething karo preman, tapi abot karo dawuhe kiai. Ta'zim, taat karo guru, karo kiai. "Nggih, Pak Kiai, walaupun kula sengit, wong jenengan sing perintah kula siap." Ya, gawa. Gawa ngarep omah. Kemudian apa? Kiyaine ngendika, "Para rawuh ingkang tansah kula hormati, niki dipun sekseni nggih, mayite sae nggih, sae nggih." Sing teka langka sing jawab, dingkluk kabeh, meneng, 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 meneng. Saking sengite karo mayite, saking sengite karo preman, saking sengite karo sing mati tersebut, mayit tersebut. "Niki preman matine sae nggih," meneng, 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 meneng. "Preman matine sae niki nggih," meneng, meneng, aja jawab, meneng, meneng, meneng. Saking sengite ora gelem semaur sae. Wong nyatane wonge elek, jarane wong desa kono wonge elek, wong preman iku ana sing begal, ana nyolong, ana apa maling dan sebagainya. Ditakoni sae nggih, meneng, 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 meneng. Akhirnya Mbah Yai dawuh, "Napa, Mas? Kula matur, segeting apapun sampeyan karo preman iki, sesengit apapun sampeyan karo preman iki, jenengan kudu ngerti premane mati, mati dalam keadaan sae." Ana sing ora terima, "Sae kepripun, Pak Yai? Wong premane dina-dina nyolong, dina-dina begal, dina-dina mabok mabokan, bahkan marai bocah-bocah anggone pada seneng mabok, sae kepripun? Gena-gena ora sae." "Iya, Mas, aku ngerti. Iki walaupun seneng begal nyolong lah, preman iki matine dalam keadaan sae. Kenapa? Barokah premane mati nang desa kene wis ora ana sing nyolong pitik. Barokah penyakitnya mati, premane mati, nang desa kene wis ora ana sing ngajari bocah-bocah napa begal, ngajari nyolong. Dadi urip yang gawa barokah, mati yang gawa barokah. Barokah urip kita punya kesempatan nyembah nang bumi ne Gusti Allah. Barokah mati insyaallah diniati, barokah mati insyaallah pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti. Barokah mati wis ora yang ngrasani wong. Barokah mati wis ora teyeng nyolong, barokah mati ora teyeng lakoni kemaksiatan apa alhamdulillah. Tapi jangan lupa, kok jangan lupa, Mas? Jangan lupa amal ana amal jariah, dosa ya ana dosa jariah. Amal jariah jenengan sedekah maring musola, maring masjid, dalane dibangun lantaran uang penjenengan ikut bantu jenengan seda, tapi tanduran dalan esiana, tanduran musola masih ada, tanduran kepada anak-anak masih ada, yang tidak akan remuk, yang tidak akan rusak tanduran agama kepada anak-anak, amal jariah, ilmu manfaat, waladin solehin yad'aula, anak-anak soleh sing pada ndongakna wong tua, amal jariah, sedekah jariah. Tapi jangan lupa wonge mati ganjaran ngalir, tapi kula matur jangan lupa dosa juga ana dosa jariah. Loh, berarti dosa jariah maksudnya kepriye, Mas? Dosa jariah walaupun wonge wis mati tapi tanduran elek esih nang alam dunya, wonge kudune manjing swarga tapi dosane tetep mengalir. Ana amal jariah, tapi jangan lupa juga ana dosa jariah. Amal jariah tanduran apik nang alam dunya. Dosa jariah tanduran elek nang alam dunya yang masih ada dan nopo dosane ngalir. Contoh, hari ini wong wadon karepe viral, karepe terkenal, karepe wong pada kenal, gelo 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 ya. Gelo gelo. Gelo nyong ayu, gelo nyong glowing. Kan ya. Oh. Hari ini perempuan sibuk ngrumati rai, sibuk ngrumati wajah. Mulane nganti mas-mas niki ngendika, hari ini yang katanya innamal a'malu binniyat sekarang dirubah menjadi innamal a'malu bin rai. Semua yang tadinya apa-apa tergantung niat, sekarang apa-apa tergantung rai, sehingga wanita sekarang sibuk moles rai jadi glowing. Ora ketang sikile polang. Ya. Oh, nggih, hari ini wanita kita selalu sibuk bagusi wajah, glowing, pakai foundation, pakai balsam, apa blush on, ya. Nyongon ora nganggone ya patut lah, ora ngerti lah. Pakai foundation krikene kiye, ya Allah, men, men, ya Allah. Rambutnya diabang-abang kayak pitik 5.000-an kene kaya piye ya. Kenene apa ya? Bulu mata ditengkek-tengkek neset ngene kaya kiye. Apik banget kene alis seset. Pokoknya digawe ayu sedemikian rupa, didandani dibagus ayu raine wajahe. Hari ini perempuan sibuk dandani raine, sibuk dandani wajahe. Ketika seorang wanita sibuk wajah cantikmu, bagus cantik ayune raimu hanya akan membuat raine siapa? Raine siapa? Pak Kiai. Anak Kiai diraimuk-raimuk kenapa, Kiai? Lah ini ayu ya wis lah, ya wis lah. Ayune wajahmu. Ah. Raimu. Ayune wajahmu. Lho, lho ya bener. Wajahku wajahmu. Pasuryanku pasuryanmu. Mukaku mukamu, raiku raimu. Lah kepriwe, raiku ya raimu. Lah apa gene salah? Lah nggih, baguse wajah kita, ayune wajah kita, ayune rai, baguse wajah, cantiknya wajah hanya akan membuat laki-laki menatap. Tapi baguse akhlakmu, indahnya budi pekertimu akan membuat laki-laki menetap. Iya. Selebeo. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih. Lah nggih, hari ini kita sibuk dandani wajah. Mung hanya kepengin viral, kepengin terkenal seorang wanita, akhirnya apa, dolanan TikTok. Dolanan TikTok, TikToke nang kono, HP-ne digledakna, sing wadon, sing wadon, sing wadon. Karo cincing daster mbora kaya kiye. Ketek ketek ketek. Ya, disawang kaya welut kepanasan temenan. Oh nggih. Nek videonya masih ada ngumbar auratnya, ukat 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 kayak lele kepanasan. Akhirnya apa? Ini namanya dosa jariah. Walaupun wonge wis mati, manggon nang alam kubur, manggon nang alam barzah, tapi HP-ne esyana gambare dideleng nang wong lanang pirang-pirang sehingga ngundang syahwat dan sebagainya. Wong wadon sing kudune mulia rendah derajate, mung gara-gara kepengin terkenal, mung gara-gara kepengin viral, menurunkan derajat wanita yang harusnya mulia jadi terhina gara-gara nopo? Mung sebatas kepengin terkenal. Wanita, sedangkan wanita dibela oleh Kanjeng Nabi. Almar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadah fasadal bilad. Perempuan wanita adalah tiang negara, orang mung tiang Grubug Wetan. Tiang apa? Tiang negara. Nek apik wong wadone, apik negarane. Rusak wong wadone, ya remuk negarane. Kok bisa? Karena perempuan bagus orane anak. Anak itu siapa? Anak itu adalah syubbanul yaum, rijalul ghad. Anak-anak hari ini adalah pemimpin masa depan. Bu Umi, Bupati Tegal, suatu saat ganti yang baru yang nantinya tidak nutup kemungkinan calon Bupati Tegal asalnya dari Grobog. Allahumma, tidak menutup mungkin 25 tahun yang akan datang, mungkin 30 tahun yang akan datang, mungkin 35 tahun yang akan datang, bupati ini ganti, ganti anyar, ganti anyar, ganti anyar, yang nantinya adalah calon pemimpin masa depan asalnya anak-anak hari ini. Pemuda Pangkah, pemuda Grobog Wetan hari ini adalah calon-calon pemimpin masa yang akan datang. Nek bagus generasi sekarang, besok pemimpin cetakan bagus-bagus, mergane seneng ngaji, seneng solawat. Allahumma luar. Karena al-um madrasatul ula, ibu adalah pendidik sekolah pertama bagi anak-anaknya. Apik orane anak tergantung ibune. Apik orane endek tergantung babone. Nek babone gelem tirakat 21 dina ngengremi endok, maka endoke netes dadine pitik bagus-bagus, apik-apik. Tapi nek ana babon kok ora jenjem ngangremi endok, endoke ora diengremi, babone plendak-plendik, babone ketunggul pecicilan, ketunggul uber-uberan karo jago nang ngisor wit papringan, ketunggul tumpak-tumpakan, ketungkul uber-uber uber-uber uber langsung mengtingkring giri-giri-giri kaya kuwe. Gaweane mung babon uber-uberan karo jago, pecicilan bae, akhire endoke terbengkele, endoke ora sida netes dadine endok. Nggih napa nggih? Tapi nek ono ibu maring anak dari hamilnya saja sudah dikasih pendidikan, diparingi syair, diwacakno sholawat, hebat. Perempuan ketika mulai 4 bulan diparingi roh oleh Allah janin tersebut, dielus-elus perutnya, dibacakan syair-syair cinta kepada Allah, hebat. أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام وراحة. Ibu mriyatini bocah, kalau jenengan paham wong meteng rekasa, walaupun nyong urung tau meteng, ning ya aja lah masa meteng lah. Umur 4 bulan dibacakan Quran, sodakoan, selametan, mergani janin diparingi roh oleh Gusti, sekalian takdire, jodone, rezekine, umure, mati dan sebagainya. Mulane kita nyuwun karo Allah, mergani kita kon pada ndonga. Kita ndak tahu bocah besok kaya ngapa, urusane Allah. Yang penting kita urusan nyuwun kebagusan karo Gusti. Kita maca Quran, diono umat diwacakna Quran, diono kuburan diwacakna Quran, diono tempat diwacakna Quran, Gusti Allah ngudunaken rahmate, ora mandang sapa-sapa, asal tempat itu dibacakan Quran, kecuali tempat yang kotor. Tapi kalau tempat itu baik nggih, maka Gusti Allah ngudunaken apa? Rahmate Gusti. Sekalipun tempat niku kuburan, kuburan dibacakan Quran niku ngenani si mayit, sehingga sing mone disiksa karo malaikat, baru karena rahmate Allah ora sida disiksa, mergane ana rahmate Gusti. Amin Allahumma. Umur 4 bulan solawat, umur 7 bulan dibacakan Quran, dibacakan solawat. Mas, nyong arep keba, arep 7 bulan, anak kula nang wetengan, apike kapan ya, Mas? Nek cara ilmu Jawa, nek arep selamatan, mitoni utawa keba 7 bulan, kalau saged niku nang dina wetone sing hamil, nang dina laire sing hamil itu 7 wulan. Niki nek cara ilmu Jawa. Apike golek dina nggo selamatan nang napa? Dina weton di 7 bulane itu acarane, acara selamatan niku di napa? Dina wetone ibu sing hamil. Lere apa? Selasa Pon, Selasa Wage dan sebagainya. Mas, mas belakang, Mas, nyong arep nyunati bocah, apike le ngethok kue kapan? Ngethok apa? War ikut. Oli ngetoke kapan ki anak nyong bocah lanang tak sunat kapan apike? Kalau cara ilmu Jawa, kalau cara ilmu Jawa, nek bapak nyunati anak lanang arep ngetoke niku nang dina kapate bocah. Bocah mas takon, dina kapat siapa, Mas Ulin? Nah, dina kapat kue contoh. Kamis paing Pon, berarti le nyunat, le ngethok nang Kemis Pon. Kene bocah lahir Senin Kliwon. Lah, nek Senin Wage berarti apa ya? Berarti kapatenan Kemis Kliwon manis pang Wage Kliwon manis paing nang Kemis paing. Lah, nek kelahiran nang Jemuah Kliwon, Jemua berarti kapate apa? Jemua Sabtu Ahad, berarti nang Senin papat kapate niki Senin. Ke dina kuate bocah, dina apa? Kuate bocah kapat Kliwon, berarti Kliwon manis paing Pon, berarti nang Senin Pon oli ngethok nek bocah lahir Jemua Kliwon. Bocah lahir Selasa Wage. Nah, kula matur, bocah kok lahir Selasa Wage niku hebat. Kenapa? Bocah sing lahir Selasa Wage nek pinter-pinter banget, ngungkuli batire, tapi nek pekok-pekok banget. Ya Selasa Wage nek pinter, wow, ora bain-bain, cerdasnya luar biasa, ngungguli batire. Mau perhatikan bocah lere Selasa Wage nek kon pinter-pinter banget, tapi nek pekok ya lumayan pokok. Nek kon pekok apa? Lumayan. Termasuk niku berarti ini Selasa Wage apa? Kapate Selasa Wage apa? Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Kapate nang Jumat Wage, Wage Kliwon manis paing, berarti nang apa miki? Nah, semua apa? Paing. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki pendidikan ilmu Jawa. Maksudnya kaya ngoten. Apik orane anak tergantung seorang ibu. Mulane ibune ndonga mriyatini bocah 4 wulan 7 wulan berlaire bocah adan kuping sebelah tengen ning tulung anggone ngadani bayi mas iya aja seru-seru. Mula tiba anak kaya adan nang masjid, bayine digendong, Allahu Akbar, bayine budek sing alon-alon, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enggak ngadani bayi kaya adan nang masjid nganggo toa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngadani bayi alon-alon, sebelah tangan sebelah kiri iqomah. Let 7 dina diberi nama yang baik. Oli gawe jeneng aja sembarangan. Lah nyong tak kepenak kaya wong tua zaman gemien masulin kepriwe sih mung ngethukna dina karo pasaran, dinane apa ya pasarane apa, tukna bae nggo tenger bocah dinane lahirnya kapan. Oh kaya gue iya, contoh lahirnya Selasa Pon, Sapon. Lah iya kan wong min kaya niku. Lahir apa? Selasa, pasarane wage, sage. Lahir iki dina apa? Setu, pasarane paing, tuwing. Ora masalah nang Gerobok Wetan ana bocah dijenengi tuwing, ora apa-apa. Oh berarti lahir Setu paing. Cuma mengko bocah milenial sekolah pinter, ngajine rajin, salate hebat karo wong tua taat, akhirnya dadi pejabat sing amanat. Apa yang terjadi? Minggat dadi bupati, acara 17 Agustus sambutan bupatine, Bupati Tegal. Lah iya acara selanjutnya sambutan kepada Bupati Tegal meniko Bupati Tuwing. Kan kaya ora wibawa. Wong Kanjeng Nabi ngendika ayo hasina ismahu, berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Jenengi baik ulin nuha. Jenengan nek goleti halal bihalal silaturahmi ya misalnya halal bihalal nang Quran orang anak, tapi nek jenengan goleti ulinuha nang Quran malah ketemu. Liulin nuha malah anak orang-orang yang berakal. Allahumma yang buat ini berakal borang ya, sing penting jenenge donga ya, wong jeneng menungsakan kon badan donga sekalipun doa dalam wujud nama. Jeng Nabi apakah memperhatikan nama anak? Sangat memperhatikan. Buktine suatu ketika Kanjeng Nabi lagi meres susu kambing. Ono sahabat berdatangan. Jeng Nabi lagi meres susu wedhus, lagi diperes susu wedhus, susu kambing oleh Kanjeng Rasul. Ono sahabat berdatangan, ya Rasulullah sing nopo meres susu kambing? Ya sahabat, adakah di antara kalian sing kepengen ngrewangi aku meres susu kambing? Saya ya Rasulullah, ana ya Rasulullah. Man anta? Nama kamu siapa? Kamu siapa? Nama saya Hajarun ya Rasulullah. Sopo? Hajarun, Hajarun nggih aja kowe. Loh, kenapa Rasulullah? Hajarun artine watu, mengko susune ora metu. Kula mawon Rasulullah, kula mawon. Man anta? Kamu siapa? Nama saya Murrah. Sopo? Murrah, Murrah. Nggih, aja kowe Murrah. Murrah artine pahit, engko susune rasane pahit. Jadi Murrah artine mbok mengko susune rasane. Kula mawon ya Rasulullah. Man anta? Kamu siapa? Nama saya Sahal. Sopo? Sahal. Ya wis Sahal bae, Sahal kene-kene Sahal. Kok kula sing Rasulullah? Ya kowe mergane Sahal artine bagus. Sahal artine napa? Sahal itu artine mudah, gampang. Sahal kowe artine napa? Mudah utawane gampang. Kowe bae Sahal ben mengko susune metune gampang. Karena nama adalah doa. Jeng Nabi memperhatikan itu. Jenengan goleti jeneng bocah nang Quran mangga, tapi tulung di dalam Quran ora kabeh-kabeh kena nggo jeneng bocah. Soale nang jero Quran ana nama-nama sing ora patut, contone Fir'aun. Idhab ila Fir'aun innahu tagha. Ana Fir'aun nang kono masih bocah dijenengi Fir'aun. Anak nggih ana maning kula takon karo lare didik kula, "Nak, kamu namanya siapa?" "Nama saya Tony Mas Ulin." Tony, jenenge apik banget kuwi Jakartanan apa ngendi, apa Yunani kuno apa Romawi kuno? Mboten. Jare bapak mundhute saking Quran Mas Ulin. Oh, Tony dari Quran, nggih Mas Ulin. Dari mana? Lah itu sih kalau Mas Ulin baca Quran kan ana kalimat Tony. Sing ngendi Quran ana Tony? A'udzubillahi minasyaitonir. Tony. Lah, Ya tone jare Quran, yo bingung tone Quran tone nang lah. Lah dadi kula matur ora KPKP nama di Quran kena nggo jeneng bocah. Kepengin secara Quran takon karo Rama Kiai. Mbah Kiai, kula tolong niki kula didamelaken jeneng sing apik kali anak-anake gula. Mbah Yai anggone jenengi bocah ora sembarangan nulis sahuruf. Mbah Yai maca Quran, nulis sahuruf. Mbah Yai maca Quran, misale bocah dijenengi Tony wau, Tony wau. Umpama umpama sayang umpama huruf ta diwaca ana ta ana nun sing diwaca Mbah Yai beda-beda, dadi ora mung diberi nama saja tapi dibarokai karo al ulama warasatul anbiya. Para kiai adalah sing marisi sapa diwarisi oleh Kanjeng Rasul ilmu dan akhlake Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Nggih. Nulis ta saja Mbah Yai maca Quran, arep nulis huruf ta diwacana ayate Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaika al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki ana pesenan amanat saking panitia, al yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih bagus, khairun lebih apik ketimbang tangan di bawah. Maksudnya bukan perkara apa-apa, tapi mental seorang pemberi, bukan mental seorang penerima. Mental seneng sedekah. Allahumma ini ada angel temen ya. Ini ada amanat dari panitia, monggo katuran panitia, tapi teng kula ring karena kula sing perintah ya kula sing ngebrukin dingin no. Mong darani kene perintah-perintah tok. Beri nggawa duit apa ora? Oh enggak, Pak. Wong donga rasa kakeh bismillah Allahumma dadi warase, dadi sehate, dadi berkahe, dadi mulyane, dadi suwargane. Allahumma katukal mayasi awari yaghsinal bani gal yusri katukal mayasi awari yaghsinal bani gal yusri inta ahlan nas fi nadari jalla man sawwa ya qamari katukal ya Husainal katukal mayasi Ya Husain al-Bani kal yusri inta sing sewu nerangake perintah sate wajib fardu lan sunah. Ya Rasulullah salam alaik ya Rabbi. Janjian 1000 pengancam ingkang medeni, 1000 cerita dongeng kang reni. Ya Rasulullah, salam alaik ya Rafi' al-shani wad-darajat. Ya Rasulullah, salam alaik Ya Rafi' al-shani wad-darajat. Al-Fatihati al-alami ya Uhail al-judi wal-karami. Sing 1000 nerangake tuladha supaya ngerti tur manjing dada, sing 1000 nerangake tuladha supaya ngerti tur manjing dada, sing 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen. Ya Rasulullah, salam alaik ya Rafi' al-shani wad-darajat. Ya Rasulullah, salam alaik ya Rafi' al-shani wad-darajat. Al-Fatihati al-alami ya Uhail al-judi wal-karami. Atus anerangake tuladha supaya ngerti tur manjing dada, sing 1000 nerangake tuladha supaya ngerti tur manjing dada, sing 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen, 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentor tinutur, 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentor tinutur, ingkang 60 nyaline ayam sing disaline tinutur tamat. Ya Rasulullah, salam alaik ya Rafi' al-shani wad-darajat. Ya Rasulullah, salam alaik ya Rafi' al-shani wad-darajat. Al-Fatihati al-alami ya Uhail al-judi wal-karami. Allahumma salli ala Muhammad, ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya. Berarti kon pada nyuwun karo Gusti, kon pada ndonga meminta kalian Gusti. Tapi pertanyaannya adalah begini. Mas, nyong dening dela-delan jaluk, dela-dela meminta, dela-dela ndonga, kok dening ora dijabah-dijabah? Apa malaikate ngantuk? Apa malaikate sibuk? Kula njaluk rezeki, apakah Mikail liren dadi malaikat dening kayong rezeki ora teka? Teka aja nyalahna Allah, aja nyalahna malaikat. Malaikat ora tahu korupsi, pangeran ora tahu nggorowi, ora tahu bodoni. Nek ndonga ora dijabah karo Allah, jangan salahkan pengirane, jajal introspeksi awake dewek. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sing banter. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Gusti Allah mboten goro, malaikat ora bakal korup, ora korupsi wahyu. Sapa? Jibril. Ora korupsi rezeki sapa? Mikail. Ora korupsi njabuti nyawa sapa? Israil. Ora salah ndamuni trompet sangkakala sapa? Israfil. Nggih. Ora salah nakoni nang alam kubur sapa? Mungkar Nakir. Ora bakal salah nyatet-nyatet sapa? Rokib Atid. Tapi malaikat ora tau korupsi. Apa sing dadi perintah gini ku sing dilakoni karo para malaikat. Nek kula nyuwun kok ora dijabah, udu ora urung, tapi kendalane nang awake dewek. Dan itu telah ditanyakan oleh seseorang kepada Al-Imam Al-Faqih Abu Lais. "Wahai Imam, nyong pan takon." "Takon apa sampean, Mas?" "Nyong dening donga dela-delan donga bola bali donga, jarene Allah ngendika ud'uni astajib lakum, dungo bakal dijabah, meminta bakal tak kasih, mintalah bakal aku kasih, dungo akan aku dengarkan." Allah sing ngendika ya, Imam. "Iya, tapi kenapa nyong dela-delan donga A B C D ngantekan Z kok dela-delan dong ora dijabah? Kenang apa? Apa malaikatnya sibuk jalan-jalan? Apa malaikatnya pada mogok, malaikatnya pada mogok kerja, apa kepripun se?" "Mas, rungok nggih." "Nggih se." "Kowe takon kenang apa aku ndonga ora diijabah, kenang apa aku nyuwun kok ora diijabah? Limadza nad'u falam yustajabu lana. Kenang apa, mengapa kowe takon mengapa, limadza, kenapa aku ndonga ora dijabah karo Allah, walam napa yustajabu lana, ora dijabah karo Pangeran?" Oke, Allah ngijabahi kabeh sing dadi penyuwune asal pada nyuwun karo Gusti, dan Allah seneng dijaluki, tapi kudu ngerti carane. Nggih, bisane kowe ora dijabah aja nyalahna Allah, tapi introspeksi awakmu dewek, apa sing salah, apa sing kurang. Penyebab doa ora dijabah tukang sapa-sapa, tapi merga manggon nang awake dewek. Penyebab kowe ora dijabah lendonga mergane mautul qalbi, matine ati. "Oh, matine ati penyebab donga ora dijabah?" "Iya." "Kenapa bisa atine mati, Syekh?" "Penyebab atine mati, penyebab matine ati, li anna qulubakum mata bi khamsati asya'a, penyebab matine ati ana limang perkara sehingga atimu amleng dendeng, ora nana getaran setrum karo Allah. Apa-apa nek langka setrume ya ora dadi. Mic langka setrume, mixer langka setrume, sound system langka setrume ora muni. Ya orjen rojen rojen kok langka setrume ya ora gentawang. Beda nek ana setrume munine apik. Sound system setrume kuat, ora liap-liup. Setrume ku kuat. Mulane sampai kita mengatakan nek jenengan kepengin dua anak cerdas, ketika gawe bocah, setrume kudu gede. Loh, temenan. Nyombe nyombe manten bingung. Lah, mulane. Loh, kulo ngaji kali Rama Kiai. Di antara sesuatu yang tidak boleh dilakukan suami kepada istri dengan kata-kata adalah ngelakoni zihar. Zihar itu adalah menyerupakan bentuk tubuh istri dengan bentuk tubuh mahram-mahramnya. Jadi wong lanang seorang suami ora kena kangen karo ibu lah, ora kena mengatakan, "Dek, dening gegermu awakmu kayak awake ibu," ndak boleh. Itu namanya zihar, menyerupakan bentuk tubuh istri dengan bentuk tubuh mahram. Siapa mahram? Orang-orang atau wanita-wanita yang haram hukumnya untuk dinikah. Itu mahram. Kalau muhrim, orang yang melakukan ihram, itu muhrim. Kalau mahram berarti wanita yang haram dinikah. Berarti nyenggol mahram ora batal wudu. Kenapa? Ora kena dinikah, ora kena dibojo. Mahram banyak sebab. Satu, faktor nasab, keturunan, ibu, adik, siapa lagi? Mbak Yo, siapa lagi, ponakan, bibi. Mahram mereka sepersusuan. Ya, tapi kan syaratnya ada, bisa menjadi sepersusuan adalah ketika oleh nyusun apa lebih dari minimal 5 kali susunan dan bayi itu di bawah 2 tahun jadi penyebab sepersusuan. Sing nomor 3 faktor perkawinan. Masih matur, "Mas, kalau faktor nasab saya paham, ibu saya, adik saya, kakak saya perempuan, ya, dan sebagainya." Faktor kenapa? Sepersusuan berarti nunggal susun dengan saya, tapi dengan syarat yang berlaku. Ya. Sing nomor tiga, perkawinan yang ora mudeng, Mas, maksudnya apa? Mahram penyebab perkawinan. Napa niku diantarane mertua. Jadi kapanpun yang namanya mantu ora kena bojo karo mertua. Lah iya, sing nang TikTok kae. Mbok ana sing komen, sudahlah dinikahkan saja, dibojokna bae sing apa lah. Wong dinei produknya malah njaluk pabrike. Lah yang dinei, lah ya dinei produknya malah njaluk pabrike. Ki jenenge wong ora bersyukur, wong dene ayu-ayu produk apik-apik malah njaluk pabrike. Hah? Lah kuwe mulane wong lanang suami perhatian ora kena menyerupakan bentuk tubuh istri dengan bentuk tubuh nopo mahram-mahram atau wanita yang haram di nikah, termasuk mertua hukumnya mutlak haram, beda nopo mahram haram di nikah. Lah nek ade ipar, kakak ipar mahram tapi sementara. Mulane anak tembung turun ranjang naik ranjang, soalnya nek anak kakak ngadi dibojo kabeh ora kena, kudu milih salah sijine. Misalnya anak bocah Cilacap umpama, kan ora nyongtok, bro, bocah Cilacap ngelamar maring bocah wadon Gerobok Wetan ke adine ke mbakayune gede dhuwur kaya sengget pete, putih, cantik, glowing, manis. Lah sing ki mandan ireng. Ki lah ireng manis, dhuwur putih mandul-mandul, rambutnya dirembyak kayak dicet mbora, pokoknya temen kaya pitik 10.000-an pasar di warnane. Ki ya, ki bocah Cilacap mlaku arep ki dalam arep ngelamar, arep apa? Lamar. Ki jenenge Ulin ya bocah ki. Ki mbekayune, cake sih calon kabeh, ndelala biyunge randa. Ya anak loro, kan anaknya loro, kulamu ya anak loro. Ndelala biyunge randa. Ayu. Wong lah ya kan ibu-ibu siki pada mau kalah karo anak perawan nih. Mesti nek anak perawan ayu banget ditakoni, anu nok sampean dene ayu teman karo apa, kira ini segini apa wajahmu karo apa? Anu bu karo skincare. Ibune dengan pedenya mangan maring pasar tuku fresh care. Nggo rai fresh care ya. Skincare tukune fresh care. Ya, mau kalah. Ya Randa, kini ki contoh. Randa ayu banget. Yalah, ya, yalah. Ya, ki anak wadon, ki Mbak Ayu, ki adine, ki taruhlah kata 25 tahun, ki sing 22,5 lah, 22,5. Ki mangkat ngene set, kula matur karo biyunge. Assalamualaikum Bu, kula niki sepisan silaturahim, kaping kali banyak keluputan nyuwun agung pangapunten. Iya ya Mas, iya. Kaping 3 Bu, kula niki kan masih bujang. Maksud Allah, nggih ibune takon kan, maksud Allah. Maksud kula nggih kula kepengin ngibadah sing temenanan, wong kena apik-apike wong nek duwe bojo, sempurnane wong nek duwe bojo, rekasa lah kaya ngapa, rekasa wong bojo apa mang rekasa wong kula anu banyak contoh, maksudnya sing kali kula matur Mas Ulin, cara kula dinikmati dulu masa mudanya. Kenapa sih Mas? Ya Allah kula barang bojo, aduh. Ngerti kawit demien. Cara ngerti kawit mien. Maksudnya pripun Mas kayak gini maksudnya? Dadi wong bojo ke ana sengsarane ning sengsarane temenanan Mas Ulin. Kenapa? Hidup yang sesungguhnya ketika setelah menikah. Maksudnya ning zaman bujang kan arep ora duwe duit, ora duwite napa dompete dewek, arep ngeli wetenge dewek, arep kaya ngapa sing dirasakna dewek, bareng duwe anak, duwe bojo, duwe anak, akhirnya mikiri bojo, mikiri anak, walaupun kene wis nyaman ora jajan tapi bocah njaluk jajan, kene nyaman ora jalan tapi bocah njaluk jalan, maksudnya rekasane temenanan tapi nang kono ibadah. Allahumma rekasane kono dadi ditulis ibadah, nyeneng anak nyeneng bojo ditulis ibadah. Oh dadi wong bojo rekasa ya Mas, rekasa Mas Ulin. Ki ceritane arep meden-medeni nyong men aja bojo disit. Akhirnya kula matur, Mas, nggih Mas Ulin, rungokna nggih. Serekasa-rekasane wong duwe pasangan, seangel-angele wong duwe istri, serekasa-rekasa orang yang punya pasangan, si rekasa jomblo yang kesepian. Iya. Siapa? Si rekasa jomblo sing kesepian. Bu, pripun Bu? Kula si bujang, kula wong burung duwe pasangan. Ya kayak Mas munyung duwe anak loro, milih-milih. Kalau dua-duanya dinikah ndak boleh. Dua-duanya dinikah tidak boleh. Kudu milih salah sijine. Ternyata bareng di sawang foto ayu kabeh. Ayu kabeh. Ki nyong milih ndi, apa mbekayune apa adine? Apa adine apa mbekayune? Neng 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 neng. Akhirnya milih adine. Cara lagune Jawa kan, cah loro padha ayune, yen disawang kabeh nyenengake, mestine ana bedane yen kon milih le milih le milih, aku milih adine. Aku bingung milih endi, milih endi bingung. Bocah loro kabeh dipeni, siji kakang siji kabeh ayu yu manis nis manis, gawe bingung atiku. Cah loro padha manise, yen sinawang kabeh nyenengake, mestine ana bedane yen kon milih milih milih, aku milih biyunge. Soale randa. Apakah boleh? Boleh, karena semuanya masih orang lain, ajnabiyah kabeh, terserah. Tapi kan bingung ya, kerasa lah, masa milih sing tua ya aja. Ya aja lah. Wong tua ya kepengin nih momong mantu ngemban putu, akhirnya anak ube masing kayak sing sing seneng, akhirnya milih adine, akhirnya bocah ki bojo karo adine. Set qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril mazkur halan. Saya mendingin saya terima nikahnya A binti B, mas kawin seperangkat alat sholat, sarung cap gajah meriang, dibayar umpama dibayar utang sah-sah, sekalipun maharnya hutang tapi nikahnya tetap sah. Tapi namanya utang, waqadha udaini sunnah Nabi, utang enggal-enggal disaur karena hukumnya wajib. Allahumma lah, akhirnya bojo karo adine wes kan, ini menjadi kakak ipar, ini mutlak sudah menjadi mertua. Sampai kapanpun bocah iki ora iso menikah dengan ini karena mantu mertua mutlak adalah mahram, tidak boleh menikah. Beda dengan yang ini Mbak Yu, kalau dua-duanya dinikah haram, tidak boleh, kudu milih salah sijine. Tapi ini ada potensi dinikah oleh ini apabila sudah tidak ada hubungan suami istri karo adine, baik pegat urip maupun pegat mati. Biasane anak kalimat turun ranjang nek ranjang biasane karena kasusnya pegat mati. Ketika pegat mati bocah matur, "Bu, kula ngulet sanese napa niki mung kena si A wis mati." "Ya aja kaya kowe Mas, aja kaya kowe Mas, temenan Mas." Wong ibu ebo lah. "Aja kaya kowe Mas, temenan Mas, aja kaya kowe, nyong kaya ngapa sih sayang karo sampean." "Lah terus pripun Bu?" "Lah nyong kenakan si adine wis ora ana." Lho nyong kan isih duwe stok siji. Si duwe apa? Stok si bekayu. Maka ini boleh dinikah oleh yang ini. Kenapa? Sudah tidak ada hubungan suami istri dengan adine rata-rata. Ya kalau pakai kalimat naik ranjang turun ranjang, ketika kasusnya adalah pegat mati. Maka di sini mahram di sini adalah mahram sementara. Mulane tulung adek ipar kepada kakak ipar, nduk, sampean tetap menjaga auratnya di depan kakak ipar, karena suatu saat bu kapan tetap ada potensi, ya tetap maksudnya ada potensi dinikah karena tadi. Yang namanya adik, kakak ipar, hukumnya mahram iya, tapi sementara. Ki malah sembarangan. Ala yang main lah keteranu kakang ipare nyong gak keteranu bojone kan bakal nyong ora apa-apa. Metu ke kamar mandi andukan-andukan tok. Anduke cilik, anduk sing nggo adus kucing kae. Semene, semene, semene. Alasannya apa alasannya? Ala yang main lah keteranu bojone mbakayune nyong iki. Ana tembung iki berarti nyepelekna, ana tembung iki ya men ora apa-apa, keter bojone mbakayune nyong iki ora masalah. Metu kang kamar mandi, kakang ipar lagi jagong medang kopi, metu nduk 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 nduk, anduke cilik banget semene, sing dhuwur mung semene, ya ketong lato-latone ya. Semene semene, ya Allah. Takoni Pak Polisi, kejahatan terjadi tidak hanya karena niat pelaku saja, tapi juga karena ada kesempatan. Waspadalah, waspadalah. Gini, Bang, nggih. Mulane dingerteni niku termasuk wong lanang niki ora kena dihar. Kenapa wong lanang ora kena dihar? Wong lanang nek nglakoni dihar madak-madakna awake bojo dengan awake mahram, itu menjadi penyebab syahwatnya berkurang. Sahabatnya apa? Kang mongko nek kepengin anaknya cerdas, jare ini guru kula, bojo lanang bojo wadon ketika nggarap proyek kudu meteng-teng temenanan, kudu setrume dhuwur. Apa-apa nek setrume dhuwur apik. Kie kamera ana setrume apik, cas-casan ana sound system ku setrume apik, setrume pas, dadi terpenuhi kekuatan apa dayane, terpenuhi nggo nyuara apik. Kenapa? Gentawang suarane Lau lau. Apik. Kenapa? Setrume dadi lampu, setrume terpenuhi, murupe padang. Pada karo wong lanang kepengin anake cerdas, garap bojo aja nganti setrume liap liu, kudu setrume gede, syahwate meteng teng, ben anake mengko lahir jadilah anak yang cerdas. Allahumma. Mulane besok sampean, Mas, nek bojo garap bojo aja nganti kok seminggu sepisan, aja nganti sedina ping papat. Allahumma. Ya Allah, hilangkan pikiran elekku, ya Allah. Hilangkan pikiran. Ini kan ilmu. Mulane wong lanang ora kena dihar. Siji, ora kena dolanan talak wong lanang. Nomor dua, ora kena dolanan ila, sumpah serapah. Lilladzina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati asyhur fa in fa'u fa innallaha ghafurur rahim. Wong lanang ora kena sumpah serapah maring sing wadon. Misalnya sing wadon dijak nglakoni kewajiban ibadah di malam hari, tawani kapan lah, kapan lah, kapan lah, kok sing wadon nolak, ya nolak aja sing apik apik, jangan apa lah kayak kesel. Misal ya, mulane kudu ana rembugan sing temenanan. Apa-apa nek rembugane dadi ya ketemune apik. Yuk, Dek, ayolah, Dek, misale. Lah sing wadon ngomong kesel, kesel. Ya iki. Kesel, kesel. Ya mbok ya sing apik jawabane. Ya ngana, Mas, mbok arep prasmanan ngana buka dewek tutup dewek. Kan ya niku kalimatnya prasmanan buka dewek tutup dewek. Ya mbok buka tutup apa nyong ora ngerti. Bu anu buka tutup saja apa nyong ora ngerti mbu. Lah, tapi nek wong wadon nolak dengan kata-kata yang kurang enak sehingga sing lanang marah, marahnya seorang laki-laki kemudian mengutarakan kata-kata sumpah serapah, "Demi Allah, Dek, kowe wis gawe mangkel atiku, demi Allah, Dek, kowe ora bakal tak sentuh maning." Selepas wong lanang mengucapkan sumpah serapah itu, wong lanang diberi masa tangguhan 4 bulan. Ketika sumpah serapah kepada istrinya, marah-marah seperti itu, "Demi Allah, Dek, kowe ora bakal tak sentuh maning." Kenapa? Namanya juga marah-marah. Fal ghadabu yuzidul aqla, yang namanya marah-marah menghilangkan akal sehat. Ya ora keras wong lagi marah marah, emosi, sehingga kata-kata tidak terkontrol, kalimat ora pas, kalimat ora dadi, menyakiti bojo dengan kata-kata sumpah serapah, "Demi Allah, Dek, kowe ora bakal tak sentuh maning." Laki-laki mengucapkan kalimat itu diberi masa tangguhan 4 bulan. Lebih dari 4 bulan jalan keluar cuma dua. Nomor satu, ceraikan istrinya, atau nomor Nomor dua adalah bayar sumpahnya sendiri, nopo, menggugurkan sumpahnya sendiri dengan nopo, puasa 2 hari berturut turut. Tapi ini ngelakoni dzihar abot, nglakoni dzihar madak-madakna awake bojo karo awake mahram. Wong lanang ora kena menggauli istrinya nek urung berpuasa 2 bulan berturut turut. Abot ngono wong lanang nglakoni dzihar arep kepriwe, ora kena. Dadi gara-gara lesan laki-laki, barang yang haram dadi halal, ijab kabul. Barang yang haram dadi halal gara-gara lesane wong lanang, ijab kabul. Bojo kan mau orang lain, ajnabiyah, dinikah sing mone haram dikabakna, tapi barang ana ijab kabul, ana wali, ana saksi loro adil, ana ijab kabul, syukur-syukur bayar mahar, yo dadine sah. Sing mone haram, baru kaya kalimat dari laki-laki kepada wali nikah, dadine halal. Tapi jangan lupa, sesuatu yang halal bisa juga haram gara-gara mulut seorang laki-laki kepada istrinya. Satu talak, nomor dua ila, nomor tiga nopo, dzihar, kekuatan lesan seorang laki-laki. Setrum. Penyebab mati ati nomor siji adalah bayati, Mas, nadani bayati. Penyebab mati ati sehingga kita ndonga ora dijabah karo Allah. Kita introspeksi dewek-dewek. Nomor siji penyebab hati kita mati sehingga setrume ora nana karo Allah, getarannya sudah tidak ada kepada Allah. Apa nomor satu? Penyebab hati ini mati adalah عرفتم الله ولم تؤدوا حقه. Nomor siji pada kenal karo Allah, tapi secara prakteknya pada ora gelem perek, pada ora gelem mendekat, pada ora gelem nyembah karo Gusti Allah. Umpama jenengan nyuwun, iya, Allahumma ya Allah, Rabbi du Gusti, Rabbana du Pangeran kula, ya Allah, kula nyuwun A B C D tekan Z, nyuwun nyuwun nyuwun, tapi prakteke perkara Allah babar blas. Enggane sembayang setahun pindo, sembayang Idul Fitri karo Idul kue bae, mergane isin karo lurah. Dadi luwih luwih wedi kaki lurah daripada wedi karo Gusti. Kabeh mau balik maring awake dewek-dewek. Araftumullah, mereka kenal karo Allah, walam tuaddu haqqahu, tapi tidak memberikan hak-haknya Allah. Apa haknya Allah, kewajiban kita kepada Allah? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ora ingsun cithak jin kelawan menungsa illa kecuali supaya nyembah kalian Gusti. Mulane pada kalimat surah Fatihah, Fatihah mengatakan apa? Iyyaka na'budu nembe wa iyyaka nas. Berarti apa rumusnya? Kon pada nyembah disit, kon pada sujud disit, kon pada memenuhi kewajiban kita dulu, baru kita meminta hak. Hak nopo? Wa iyyaka nasta'in, nembe kula nyuwun. Tapi nek masyarakat Grobog Wetan Kemlaten uli maca Fatihah kewalik, iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Ya Allah, kula nyuwun ya Allah. Kon wis dituruti, ngono nembe gelem nyembah, nembe gelem sujud, nembe gelem sembayang, nembe gelem salat, ning apa-apa keturutan ya Allah. Hati-hati nek kita membaca Fatihah kewalik, sing kudune iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu, hasile lam alif ilang, dadine wadhalina, wong-wong sing sesat, naudzubillahi min. Maka kudu tepat arahnya bagaimana, caranya bagaimana. Iyyaka na'budu, kita nyembah dulu, kita sujud dulu, kita penuhi hak Allah dulu, kita penuhi kewajiban kita dulu, baru kita minta hak kepada Allah, nembe wa iyyaka nas. Mulane sing mulang ini adalah ulama, sing mulang niki adalah ulama. Mulane laula murabbi lama arafna rabbi, laulal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada murabbi sing mulang para kiai-kiai kita, maka kita tidak akan mengenal Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada ulama, lama arafnal anbiya, maka kita tidak akan kenal karo Kanjeng Nabi, tidak akan kenal kali poro nabi. Maka guru-guru kita, maka setelah kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hasilnya adalah mengikuti jejak para guru-guru kita, ihdinas siratal mustaqim, jalan sing lempeng yang bagaimana? Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah Engkau beri nikmat. Kulo ngagem tafsirnya Gus Baha. Ihdinas siratal mustaqim, jalannya orang yang nopo, yang lurus yang bagaimana? Maka jalannya siapa yang lurus itu? Jalannya siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah Engkau beri nikmat. Sopo? Guru-guru kita. Guru-guru kita dari mana? Ya dari guru-gurunya para guru. Dari mana? Sampai guru-guru guru-guru dari syekh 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 sampai kepada tabiin, sampai kepada sahabat, sampai kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kita jadi bocah punya guru, kita jadi anak punya orang tua, mendoakan para leluhur kita. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kita mendoakan para guru-guru kita, mendoakan para orang-orang terdahulu kita dengan membawa iman supaya diapura dosane kabeh. Allahumma. Sangune adalah ilmu, dan ilmu itu didapatkan karena berkah dari para guru-guru kita. Soalnya apa, Pak Kiai? Hari ini ada orang mengatakan rosa melu kiai, langsung Kanjeng Nabi maksum, tidak pernah punya dosa. Kiai ana kalane salah, kiai ana kalane luput dan sebagainya. Wong Quran saja mengatakan siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah Engkau beri nikmat. Fatihah tidak mengatakan sirotoka, jalannya Engkau ya Allah, ndak bisa. Kalau kita ngikut jalannya Allah, ndak mungkin. Kenapa ndak mungkin? Beda. Kita makhluk, butuh makan, butuh minum, butuh garwo, butuh pasangan, butuh anak. Allah tidak makan, tidak minum, tidak makan, tidak butuh apa-apa, tidak beranak dan tidak diperanakan. Gimana nggih? Kita butuh manusia, Allah tidak butuh makhluk. Qiyamuhu binafsihi. Allah wujud kita baqa mukhalafatu lil hawaditsi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat iradat ilmu. Qiyamuhu binafsi, berdiri sendiri tanpa bantuan makhluk. Makhluk yang sapa? Gusti Allah. Maka kita niru para guru-guru kita, dari Kanjeng Nabi sampai kepada kita ono jembatane. Jembatane sapa? Murabbi kita, sing mulang kita. Laula murabbi lama arafna rabbi. Bagaimana kita kenal karo Gusti Allah kalau kita tidak mengenal karo para kiai yang menghantarkan ilmu kepada Allah lantaran para kiai? Laula ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada ulama, kita ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Kalau tidak ada guru-guru kita, ndak mungkin kita tahu alif bata, ora bakal ngerti ono. Lah, orang mengatakan jong Nabi maksum, tidak punya dosa. Lah, bisa ngerti jeng Nabi maksum jare sapa? Ya jare para kiai. Nyatane napa? Ngakoni anane kiai, ngakoni anane ulama. Ndak bisa, kita tetap wajib berguru kepada bersanad itu, seandainya sampai jembatan itu para guru-guru kita sampai mengantarkan ilmunya kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran mengatakan kon salat, tapi di Quran tidak mengajarkan tata carane salat. Sing ngajarkan adalah Kanjeng Nabi. Siapa sing minta diajari? Sahabat. Ya Rasulullah, saya minta diajari salat. Jeng Nabi dawuh, "Shallu kama raaitumuni usolli, salatlah kalian seperti kalian melihat aku salat." Sahabat niru Kanjeng Nabi, tabiin niru sahabat, sahabat niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diajari karo Jibril, Jibril diwarai karo Gusti Allah. Urutannya jelas. Maka dari guru-guru kita, sanadnya sampai guru-guru kita sampai NU sekalipun, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim Asy'ari dari ayahnya Mbah Asy'ari, Mbah Asy'ari dari sopo? Dari Mbah Khairon Purwo, dari Mbah Khairon dari siapa? Mbah Abdul Wahid Solo tiga. Mbah Abdul dari sapa? Mbah Abdul Halim Boyo Lali, Mbah Abdul Halim dari Mbah Sofyan Tuban, dari Mbah Jabbar Tuban, dari Pangeran Sambulasem, dari Pangeran Benowo. Benowo dari sapa ilmunya? Dari Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, dari Geseng kepada Jeng Sunan Kalijogo. Kalijogo dari sapa? Dari gurune yang namanya Sunan Bonang. Bonang dari sapa? Dari Sunan Ngampel. Ngampel dari sapa? Ngampel dari Sunan Gresik ayahnya. Gresik dari sapa? Dari Sunan Gresik, dari Syekh Jumadil Kubro Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir, wali Wali Songo pertama di tanah Jawa, generasi Wali Songo pertama di tanah Jawa. Nopo? Syekh sinten? Jumadil Kubro. Itu ulama ahli Quran sampai kepada Sayyidina Ali, sampai kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Ini sanad keilmuan. Alhamdulillah. Nomor 2, penyebab matine ati setelah kita kenal Allah tapi gelem perkara Allah. Nomor 2 adalah penyebab matine ati. Qara'tumul Qur'an walam taf'alu bih. Kula jenengan pada seneng Quran. Iya, seneng Quran bisa oli ganjaran, Quran bisa oli ganjaran, ngrungokna wong maca Quran bisa oli ganjaran. Tapi sebatas itu saja ya kurang. Kurang apa? Kurang fungsi. Fungsi apa Quran? Pedoman kita. Walam taf'alu bih, tapi tidak ada keinginan untuk mempraktekkan isine Al-Quran. Sedangkan Quran adalah petunjuk hidup pedoman uripe nggih napa nggih? Nomor 2, penyebab atine mati pada gembor-gembor Quran, Quran aja diitok, aja ditutuk, aja ditelan nang isor. Iya, tapi kita maca Quran tidak mau mengamalkan isine Al-Quran. Sing nomor 3, penyebab matine ati adalah akaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Kula jenengan pada seneng mangan nang bumine Allah, pada seneng mangan nikmate Allah, walam tashkuru lahu, tapi langkah syukure babar blas mensyukuri nikmate Gusti. Bareng-bareng alhamdulillahi rabbil. Kunci bahagia ada 2. Nomor 1 adalah duwe ati sing ayem. Caranya bagaimana? Ada 2 hal. Yang pertama gede syukure. Nomor 2 adalah jangan mudah bersandar berharap kepada sesama manusia. Sayyidina Ali dawuh, rasa sakit paling mendalam, paling menohok, paling sakit yang sakit adalah ketika menaruh harapan kepada sesama manusia. Bukti ini adalah Imam Ahmad. Imam Ahmad niku duwe tangga bocah nom ning rada kurang ajar. Rada apa? Kurang ajar. Bujang esi nom bujang ning kurang ajar. Imam Ahmad kiai besar diundang, beliau bertetanggaan. Ya misalnya rumah nikah dan rumah ini. Bocah iki nang kene, Pak Kiai teng mriki. Diundang karo bocah tadi. Imam Ahmad, kandhani. Mbah Yai merek. Ada apa, Mas? Ora sida, wis ngana bali maning. Hari kedua diundang lagi. Imam Ahmad, mriki. Merek. Ana apa, Mas? Ora sida, wis ngana bali maning. Hari ketiga, Imam Ahmad, ana apa, Mas? Mriki. Merek. Ada apa, Mas? Ora sida, wis ngana bali maning. Hari keempat, Imam Ahmad, apa, Mas? Mriki. Ana apa sih, Mas? Ada apa? Ora sida, wis ngana bali maning bali. Sebelum makan pulang, bocah takon, Pak Kiai, kula kok sing malah sing bingung kula. Kula bingung nang apa, Mas? Jenengan wong tua, kula bocah nom, jenengan wong pinter, wong alim, kula bocah bodoh. Tapi kenjenengan kok kayong santai temen dikerjani teng kula. Kan dikerjani seperti itu. Kalau saya yang digitukan kan kula niteni. Hari pertama, Mas Ulin, kandhani, ana apa? Ora sida, ngene bali maning. Awas ngesuk ayo ketempiling sisan. Kan seperti itu. Hari kedua diundang, Mas Ulin, kandhani, ala paling kaya wingi. Paling ya kaya wingi niteni niku nek kula. Niki Mamat mboten. Ana apa, Mas? Merek. Ora sida, ngene bali maning. Ngesuke maning, ana apa, Mas? Hari keempat ditanyakan, Pak Kiai, panjenengan kayong ya Allah hidupnya santai temen, kayong ora marah, ora napa ora no, napa kayong biasa saja. Kenang apa wahai Imam Ahmad? Mas, rungokna ya, rungokna. Nggih. Mriki, Pak, lenggarin, lenggarin. Wong apike tamu kan karo ngopi-ngopi mbura, ya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini rada pahit apa ya, Bu, ya? Iya. Kenapa Mas Ulin kopinya pahit? Karena ternyata manisnya ada di kamu. Wah. Alhamdulillah. Sunah Nabi tangan kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Syukur-syukur ndonga Allahumma barik fi marazaq wa qina azab. 3 kali seruputan. Alhamdulillah. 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 3 kali. Artinya apa? Ben airnya lancar. Di sini tidak ora kaya wong glok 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 glok. Mboten. Niki sunnah Kanjeng Nabi. Duduk ya. Pertanyaannya begini. Tadi napa Ibu lain donga? Allahumma barik. Ibu nek dahar kaya niku dongane nggih. Nek ngunjuk kaya niku dongane nggih. Allahumma artinya apa? Nah, artinya apa? Artinya sing penting mangan. Sing penting mangan. Oke, ora masalah. Allahumma ya Allah barik lana, berkahilah kami. Kenapa saya minum kopi? Allahumma barik lana, berkahilah kami ya Allah. Kenapa kalimatnya kami? Sedangkan ini kopi dari panitia diberikan untuk saya. Saya yang minum, saya yang minum, saya yang seger, saya yang menikmati, saya yang menikmati rasanya kopi dan sebagainya. Berarti kan untuk kudune nyong kabeh. Kudune nggo sapa, nggo nyong kabeh. Enaknya yang gonyong, segere yang gonyong, pahite yang gonyong, legine yang gonyong, banyune yang gonyong, sing menikmati nyong kudune ya berkah gonyong kabeh. Tapi kenapa kita makan, saya minum sekalipun saya mendoakan Allahumma barik lana. Rumusnya adalah ya Allah berkahilah kami. Soalnya bisane kopi manggon nang meja saya itu atas dasar kesele wong pirang-pirang. Atas dasar kesel capek keringete wong akeh, kabeh didongak-dongak namen oli berkahe, sing gawe kopi klunteng-klunteng oli berkahe, sing tumbas kopi oli berkahe, sing nang warung oli berkahe, sing duwe gelas oli berkahe, yang nanti cuci gelas oli berkahe. Jenengan makan nasi saplokan rongplokan, jenengan donga Allahumma barik lana, ya Allah berkailah kami. Soalnya apa? Jenengan makan saplokan nasi, nasi tersebut bisane di depan mulut penjenengan atas dasar keringete wong akeh, atas dasar keringete wong pirang-pirang. Jenengan mendoakan siapa? Mendoakan yang memakan, mendoakan yang memasak nasi, mendoakan sing duwe panci, mendoakan sing gaweni panci, mendoakan sing gaweni magicom dan sebagainya. Kemudian dari padi mendoakan petani sing garap sawah, sing teng rice mill, sing gawani niku beras, kuli panggul teng pasar, semuanya yang bersangkutan dengan itu kabeh didongak-dongakna diberkahi kabeh. Karena rumusnya adalah bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedangkan kita tidak mampu berterima kasih kepada sesama manusia. Rumusnya apa? Bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedang kita tidak mampu, tidak bisa berterima kasih kepada sesama manusia. Lah doa di situ ono terima kasih kepada Allah, ya terima kasih mendoakan kepada sesama manusia. Allahumma. Nggih. Nah, niki kopi. Mas rungokna nggih. Kenapa kula uripe santai mergane aku ora nyawang kowe. Kalau saya nyawang kamu, aku nek ndeleng karo kowe jelas mung mergi tok nang ati. Mung bedegel tok nang ati, mung lara ati tok, duwe tangga kaya ki kurang ajare. Tapi Mas rungokna, aku babar blas ora nyawang kowe sapa, prilakune kaya ngapa. Aku nyawang kamu sebagai tetangga saya, dan Nabi saya memerintahkan saya untuk memuliakan tetangga. Lek aku nyawang kowe jelas mung lara ati tok. Lek aku berharap kepada kamu, kowe bocah nom kudune ngurmati nyong, ora ngurmati, maka saya nopo lara ati. Tapi aku ora nyawang kowe, aku nyawang kamu sebagai tetangga saya, dan jeng Nabi saya memerintahkan saya untuk memuliakan tetangga-tetangga saya. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Sapa wong sing iman karo Allah kelawan dina akhir, fal yukrim jarohu, hendaklah dia memuliakan napa jarohu, tetangganya. Lah kamu tetangga saya, apapun bentukmu, apapun modelmu, apapun perilakumu, kamu adalah tetangga saya dan saya wajib memuliakan kamu. Kenapa? Sing perintah muliakan tetangga adalah Nabi saya sapa baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu, lan sapa wong sing iman karo Allah miwah dina akhir, falyukrim dhaifahu, hendaklah dia memuliakan tamu-tamunya. Kita ora usah mandang tamune sapa anu kepriwe, ndak perlu. Kalau kita mandang sesama manusia anane mung lara ati tok, tapi kita mandang Allah, kita memandang baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma nadane bayati sareng-sareng sallallahu wasallama ala nabi sayyid Muhammad wa alihi wa sahbihi, sallallahu wasallama ala Muhammad wa alihi wa sahbihi, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad. Khairal bariyah nadrah ilayya ma anta illa kanzul adiyah, khairal bariyah nadrah ilayya ma anta illa kanzul. Iman sabar narimo, najan pas-pasan kabeh tinakdir saking Pangeran. Ya Rasulullah, سلام عليك يا رفيع الشان والدرج، سيدي العالمين، يا أهل الجود والكرم. Kanca, dulur lan tangga kang padha rukun, aja tasih iku sunahe Rasul kang mulya, Nabi Muhammad, panutan kita kang aran saleh, bagus atine karana mapan saring ilmune, lakon tarekat lan ma'rifate, uga hakikat manjing rasane. Ya Rasulullah, سلام عليك يا رفيع الشان والدرج، العالمين، يا أهل الجود والكرم. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing kompak. Cintai aku karena sayangi aku karena kasihi aku karena miliki aku karena bukan langit, bukan bulan matahari, kau jadikan saksi cinta hanya Allah Sang Maha Cinta. Cintai aku, sayangi aku, kasih aku, miliki aku, bukan harta, bukan pola kehebatan, iman dan takwamu sayang mencintaimu, aku tenang cintai karena Allah, kasih aku, miliki aku, sayangi aku. Mulane menikah hukumnya sunnah, tapi setelah menikah mencetak keluarga bahagia hukumnya wajib. Maka doa kita sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal punya dzurriyyah sing saleh salehah. Allahumma. Mulane penting kali guru kulana besok nek ngandani bojo utawa nek anak, tulung aja nalikane marah, aja nalikane ngambek, aja nalikane mutung, percuma. Mlebu kuping tengen metu kuping tengen. Nek mlebu kuping tengen metu kuping kiwa mending ana sing liwat. Ki mental. Nek ngandani bocah, ngandani bojo, kol nalikane lagi marah ngambek mutung aja. Percuma, eman-eman. Lambene man, eman oleh ngandani. Terus pripun Pak Kiai? Siji, nalikane lagi seneng. Ditumbasaken lato-lato. Es krim, tuku kena es krim yuna, tumbas es krim. Oke, sing aja lebihkan 3.000 tapi ya. Sing regane 2.500 umpama pelit. Umpama. Yo nak tumbas es krim ya sing 10.000 mborak nggih Pak, mangkat unduk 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 unduk. Ibune, "Yo Bu, jalan-jalan yo Bu maring pasar." Sing bojone digandeng bae nang pasar, nang maring mall gandeng digandeng gandeng. Nanti tanggane kang pada takon, "Ya Allah, bapake kayong romantis temen karo ibune jan kepriwe sih Bu? Lah kowe maring pasar be digandeng tangan kayong romantis." Bapake ngendika, "Romantis apa nek diculne anjuti apa sing ora?" Dadi nek ibune nang pasar digandeng bapak kuwi aja pede disit. Jebule nek diculaken joti tas, joti apa-apa-apa, joti digandeng aja ngono, aja ngono, aja ngono, aja ngono. Aja ngono. Ya Allah, ya. Mau nang jero mborang ngarep TV kamar karo cekelan tangan borak membangun keharmonisan dalam rumah tangga. Tangan bojo dicekel jeg. Kalau bisa dengan kata-kata kenapa tidak? Kata-kata, Dek, 1 tambah 1 berapa, Dek? Ya 2 Mas, ya bukan 7. Maksudnya bagaimana? 1 tambah 1 bukan 2 tapi 7. Kok sakit Mas? Karena tujuanku mencintaimu bukan menduakanmu. Yeah. Na ye. Pokoknya lah kalau dengan kata-kata yang indah kurang, pakai gitar cara Bang Haji Rhoma Rama, cara Bang Haji Rhoma ngirama kayak gue. Pakai gitar. Kalau sudah menikah mangga, lah sing jomblo-jomblo ya Allah. Silakan kalau kamu jomblo ke rumah saya, kita nangis bareng-bareng. Meratapi nasib, seorang masalah. Ngisor wit gedang karo ndeleng langit ya Allah. Rungokno Mas, aku gelap ninggalke kowe merga milih wong liya. Ingin ku iso bali dadi siji kaya wingi, salahku ora bakal tak baleni. Ngono. Kowe angger apa mau? Iya. Kayak termasuk petani pemuda takut nikah. Iya, atau yang belakang rungokno Kang Mas, aku gelap ninggalke kowe merga milih wong liya. Pingin ku bisa bali dadi siji kaya wingi, salahku ora bakal tak baleni. Termasuk lagi hamil lagune sing apik-apik ya, lagune sing apik apik lagi hamil lagune ndang bali ning omah bojomu wis ngenteni. Lagune apa kowe? Ora popo ora bakal diseneni, luwe becik jujur janji rambaleni, gendang mapan turu esuk-esuk senam pagi. Apal banget ki bocah. Wis kaya mbura, sing penting barokah ngaji dadi barokah ngaos minimal kula mulane ding-dingane kali guru kula. Wis nak kowe mudeng ora mudeng sing penting Pak asal mangkat keseneng sholawatan mangkat ngaji minimal, walaupun ora mudeng sekalipun syukur-syukur mudeng alhamdulillah. Sekalipun ora mudeng diniati barokah ngaji sholawatan, diniati tarkul maasi. Barokah ngaji ora nyolong pitik, barokah ngaji ora drag-dragan motoran balap-balap, balapan, barokah ngaji ora nyolong ayam tanggane, barokah ngaji ora kemaksiatan, guyub rukun karo tangga teparo kaya niki lenggah bersama, lenggah solawatan, pengajian, ngaji Quran, yo karo hiburan bora semata-mata mung kepengin mendekatkan diri kalian Gusti karo Kanjeng Nabi. Allahumma. Sing nomor papat penyebab matine ati, Kultum inna syaitan aduwakum wa faqtumuhu. Mereka mengatakan setan musuh yang nyata, tapi prakteknya pada tanda tangan kontrak kerja sama MOU karo setan, rangkulan karo setan, jaluke karo setan. Kenapa nggih? Sing nomor 5, kultum innal maut haqqun walam tastaidu lahu. Mereka mengatakan mati adalah nyata, mesti teka, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sing jenenge mati bakal nyata tur tekane mesti, tapi prakteknya tidak ada persiapan menghadapi tekane mati. Gina panggih. Mulane barokah ngaji mencetak generasi sing soleh soleha, sing ciri-cirine masyarakat pangkah. Anak pira? Papat ciri-ciri anak sing soleh soleha. Jal mas vokalisnya kayak ngapain direwangi. Alamatnya kurang dur-duri maning. Alamate anak soleh iku papat, tandane mukmin anut insyaallah. Kambing alus ngendi lan mulya ing wong tuwane. Kang desane alus ngendikane kapindho mulya ing wong tuwane. Saking Badalhar Watu Congol Magelang waline Gusti. Syarat wali adalah orang duwe wedi lan khawatir perkara dunya wong kabeh pasrahna kalian Gusti. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ala eling-eling inna sak temene wali-waline Allah, aulia Allah, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ora duwe rasa wedi lan khawatir perkara dunya wong kabeh dunya akhirat pasrahke kalian Gusti. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga diparingi selamat. Allahumma maksude niku saking Badalar nggih. Maksude ben mangke ibune kondur takoni bapak dadi ana jawabane. Anu, Bu, kayak mau ngaji karo Mas Ulin oli apa? Oli bebek karo meri. Iya. Oli bebek karo mari karo oli diparingi selamat karo Gusti Allahumma. Katuran pembawa acara memberikan waktu Mbah Yai mimpin donga kersanipun langkung-langkung barokah menika acara, menika majelis. Allahumma, muga-muga ngendikane guru kula Gus Anam, panjenenganipun dawuh, sapa wong mangkat ngaji lantaran ikhlas atine, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Jenengan mangkat ngaji karena ati sing temenanan niku digampangaken surgane Allah mlebu. Allahumma. Kaping pindho, Romo Kiai Zurul Anam, panjenengan Gus Anam dawuh, walaupun jenengan mangkat kong omah dosane rong gunung telung gunung gedene dosa, tapi mergo saka niat pada matos ilmu tolabul, pada seneng watan, pada seneng pengajian, pada seneng mendengarkan wacanan kur niku, jenengan senajan mangkat kong omah dugi menika aksara dosane rong gunung telung gunung, tapi barokah ngaji jenengan kondur dugi dalem dosane sing maune telung gunung petang gunung ambrol kabeh. Allahumma, barokah pada seneng ngaji, amin. Katuran Rama Kiai pembawa acara nggih, pembawa acara MC memberikan waktunya, sumonggo. Lepat kula pangapunten, dipangapunten nggih, Bu, nggih. Dipangapura nggih, Pak, nggih. Muga-muga barokah saged berjumpa kembali di lain waktu kanthi langkung-langkung tambah-tambah barokah. Amin Allahumma. Lepat kula pangapunten, matur nuwun saestu, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedap, Ibu, ampun bibar sekedap niki 5 menit ndonga. Allahumma. Katuran Romo Kiai yang ber napa? Pan MC, sumonggo katur. Matur nuwun. Untuk doa akan dipimpin oleh Romo Kiai Haji Haji Mustafa dan kula aturaken, semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina karimina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi Rasulillah ajma'in. Allahumma inni as'aluka minan nikmati tamamaha wa minal ismati dawamaha wa minar rahmati sumulaha wa minal afiyati usulaha wa minal aishi arwadahu wa minal umri as'adahu wa minal ihsani atamahu wa minal in'ami amahu wa minal fadli adabahu wa minal lutfi anfa'ahu. Allahumma kun lana wa la takun alaina. Allahumma khtim bi sadati ajalana wa haqiq bi ziyadati amalana wa qrun bil afiyati udwana wa solana waj'al fi rahmatika masirana wa malana wa subbasi jala fi kala dunubina wa munna lana bi slayubina waj'al taqwa zadana wa fi dinika istihadana wa alaika tawakkulana wa timadana wa sabbitna lana jil istiqomah wa idna fi dunya min mujibati nadamati yaumal qiyamah wa khafif anna thiqalal awzar warzuqna sal abrar waqfina wasrif anna syarrul asrar wa tikriqobana wa riqoba abaina wa ummatina wa auladina wa ikhwanina wa syiratina min adabil qabri wa minan niran bi rahmatika ya azizu ya ghaffar ya karimu ya sattar ya halimu ya jabbar ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir ya awalal awalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rabbi firli wa liwalidayya amin ya Allah walhamdulillahi rabbil alamin ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Qabilallahu minna wa minkum wa qabilallahu ya karim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.